Alhamdulillah. Sawita pujon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala aidan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim, para sepuh, bini sepuh, kasepuhan, haji sepuh, para haji ingkang satu kawula bekteni saha kawula sandhong mudah barokah doaipun. Khusus sahibul maqam, sahibul makam, sahibul panggenan. Ini menika ingkang mengku panggenan menika ingkang tansah kawula mulyakaken lan kawula bekteni ugi. Dumateng para kanca-kanca majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken. Sesarengan monggo langkung rumiyin karo syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wonten kula lan panjenengan sedaya wonten ing dalu menika saged netepi rutinan tiap setengah bulan sepindah kangge sareng-sareng rutinaken ngatah-ngatahaken dawuhipun saking ngarsanipun Allah taala inggih menika dawuh supados kita mau sholawat. Kanthi dawuhipun Allah shallu alaihi wasallimu taslima. Bersolawatlah kalian semua alaihi ngatasé Nabi, wasallimu dan bersalamlah kalian tasliman kelawan salam kemenangan. Ingkang ayat menika kita mangertos pilih sami benten wonten ing Al-Qur'an isinipun perintah saking ngarsanipun Allah fi'il fi'il amar sallu sholawat sapa sira kabeh. Maca sholawat sapa sira kabeh alaihi ngatasé Nabi wasallimu lan padha maca salam sapa sira kabeh. Mula ingkang kita waos kalimatipun sallu kita nglakokaken Allahumma shalli wasallimu kita nglakokaken wasallim ala sayyidina Muhammad. Dan sholawat ingkang kita waos sesuai dengan dawuhipun Allah sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salajengipun para rawuh setiap pertemuan rutinan kita wonten ing setengah bulanan sepindah malam Selasa menika sareng-sareng kita nambahi seserepan kangge tukar kawruh khususipun mengenai babagan sholawat. Ingkang perlu kita ingat pilih waosan sholawat menika tetap wonten ranah syariat karena jelas sumberipun dawuh saking ngarsanipun Allah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Berarti maca sholawat niki jelas syariat perintahipun Gusti Allah. Ananging sholawat niki syariat tapi saged medhot syariat. Ini sing ngeling-eling kula lan panjenengan. Sholawat niki syariat karena jelas perintahipun teng syariat kita, syariat agami kita. Ananging saged medhot syariat. Kanthi napa kita tingali wong Islam disyariataken lan syariatipun ugi tenggene Al-Qur'an dipun aturaken, wa man saraqa, sing sapa wonge nyolong ya, faqta'u aidihim, maka potonglah tangan mereka. Ini syariat. Jadi wong nek sing tau nyolong niku tangane, aturane syariat Gusti Allah, syariat Kanjeng Nabi niku kon dikethok tangane. Min khilafin, saking selang-seling, nyolong sepisan tangan tengen kethok, nyolong maning urung kapok, sikil sing kiwe kethok. Kok esih urung kapok maning, dari tangan sing kiwe kethok. Kok urung kapok, sikil sing tengen kethok. Niki syariat. Tengen bab sariqah jelas, mengenai ilmu fikih jelas wonten. Ternyata Indonesia yang mayoritas beragama Islam dan bersyariatkan agama Islam, tidak ada yang dilakukan, tidak ada yang diberlakukan. Niki njuk pripun? Kira-kira sing rawuh wonten ing mriki sing urung tau nyolong, cung. Jal ngaku, siapa ngaku? Oke. Nyolong niku definisine napa iki? Isin. Definisine nyolong niku napa? Mengambil hak milik orang lain tanpa sepengetahuan atau seizin yang mempunyai dan kita berniat untuk memilikinya. Sing arep ngetok. Nek ora berniat memiliki jenenge ghasab. Ya, menyelang sedelak sandal biasa ngoten niku. Nek berniat untuk memiliki itu jenenge nyolong. Dan di Indonesia syariat agama Islam sudah diberlakukan dari dulu. Kita ngerti mayoritas penduduk Indonesia beragama Islam. Jamaah haji terbesar Indonesia ya dari Indonesia. Langgar musola masjid paling banyak di Indonesia, tapi diberlakukannya syariat Islam tidak berlaku. Terus opo saking bodohnya ulama bab ngono kuwi ora diberlakukan? Niku siji contoh. Nomor lorone, sing sapa wonge nak kaitan aturanipun tiyang zina. Zina itu berhubungan di luar nikah yang tidak diizinkan oleh Allah, yang tidak sah menurut aturan agama Islam. Yang sah satu-satunya ada dengan nikah. Ada hubungan laki-laki dan perempuan. Dan syariat berlaku di Al-Quran, jelas diberlakukan. Rungokna. Ya. Nek zina ghairul muhsan, wong sing urung duwe bojo nglakoni zina, nggih, dicambuk 80 kali. 80 kali. Tapi nek zina muhsan yang sudah pernah bersuami atau beristri melakukannya itu diberlakukan hukum syariat, yaitu Ranjam. diranjam. Ya, diranjam. Ranjam, ranjam. Diranjam itu bagaimana? Kedukna jugangan, kira-kira segulune wonge, diketon nang ndase tok, tekan gulu tekan ndas, sing keton, awake dipendem, ngadeg, Palangi watu. Terus dibuntel, dibuntel ya kena ora tegel, nggih, terus dibalangi sematine. Niku hukum ranjam. Ada di Indonesia diberlakukan? Tidak ada. Apa ora wong zina nang Indonesia? Sing zina kira-kira wong Islam kok akeh ora? Enak. Terus bagaimana? Lu kan bisa tobat, betul. Aturan tobat itu bagaimana? Tobatnya wong nyolong itu yo diketok tangane, wong wis tobat. Lah terus istighfar. Istighfar itu jaluk ngapura. Terus syariat itu diberlakukan. Harusnya seperti itu kan? Tapi tidak ada di Indonesia diberlakukan seperti itu. Maka kita pun yakin ketika di dunia ini tidak diberlakukan, pasti akan diberlakukan di akhirat. Dan Allah tidak akan lupa. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Tidaklah Allah lupa dengan apa yang kalian perbuat. Tau nyolong nang dunya urung diketrok, aturanku kudu diketrok, mongko kethoke saiki nang ngarsane Gusti Allah. Tapi ini. Ketika sholawat kita baca, maka walaupun tengah ngaturaken, sholawat inilah satu di antara dan mungkin satu-satunya sing iso medhot syariat. Wong nyolong ora diberlakukan diketok tangane, tapi iso selamat nang ngarsane Gusti Allah. Yakin napa mboten? Yakin. Karena nopo? Karena dengan bersolawat kita nang sajroning pertanggungan Kanjeng Nabi. Ini kenapa solawat iso dadekno medhot syariat. Hari Kanjeng Nabi rata. Sebab wis nang pertanggungan Kanjeng Nabi. Kenapa seperti itu? Maka kita dikabari nang Kanjeng Nabi. Aqrabukum ilayya yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan. Paling dekat kalian di antara kalian denganku besok di hari kiamat, paling cedek-cedeke sira kabeh besok nang dina kiamat karo ingsun Kanjeng Nabi iku aktsarukum alayya sholatan. Paling akeh-akeh, yang terbanyak, alayya ing atase ingsun, kepadaku, apane, sholatan, dalam membaca sholawat. Aktsarukum yang senada dengan kalimat ini, Kanjeng Nabi itu ratusan gune ngendika. Kehno, kehno, kehno. Kon sing akeh, kon sing akeh, kon sing akeh. Kanjeng Nabi. Hadis ratusan. Teng kitab niki kita ajeng waos niki pun pirang-pirang teng ajeng kalau pertemuan-pertemuan yang lalu. Terus apa setelah Kanjeng Nabi memberikan kabar seperti itu? Kita dikabari, sing ngabari Kanjeng Nabi, pengen per karo ingsun besok nang dina kiamat sing paling akeh sholawat. Berarti kuncinya nang akeh. Terus butuhnya akeh niku pada waktu sing diberikan oleh Allah kepada kita itu jelas dibatasi. Terus pripun? Nah, terus mikirkan ke situ. Maka memperbanyak sholawat dalam setiap saat, termasuk di majelis-majelis seperti ini dan di luar majelis pun, ya, itu adalah satu kuncinya. Dan butuh kon sing akeh. Maka sing akeh kudune ya sing cendek, ya, sing cendek tapi sing komplit, cepet kuliah akeh. Maka sholawat ini sesuai dengan perintah Gusti Allah, sallu, kita berucap Allahumma sholli sesuai perintah Gusti Allah. Wasallimu, kita wasallim ala sayyidina Muhammad. Cendek tapi sesuai perintah, cepat uli akeh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli, jajal pisan-pisan di meniti semenit kira-kira di piro. Ada. Terus kalau sholawat yang panjang-panjang banyak, ngoten nggih. Tapi nek dikaitna karo perintah Kanjeng Nabi dan saran dari Kanjeng Nabi supaya memperbanyak, kita butuh sing akeh. Karena sing akeh itu nanti akan menjadikan jaminan kang Kanjeng Nabi akan dekat dengan Kanjeng Nabi. Dan di dalam keterangan lain, Kanjeng Nabi juga ngendika inna anjakum yaumal qiyamah aktsarukum alayya sholatan. Sak temene paling selamat selamat sira kabeh yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat iku aktsarukum paling akeh-akeh sira kabeh apane, sholatan, oleh maca sholawat. Dan ini pengendikan dari junjungan dalam Kanjeng Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sareng-sareng kula lan panjenengan sami pun. Kiai sepuh ngendikaaken. Kula kelingan panjenenganipun Romo Ki Hawani ngendikaaken ugi. Teng YouTube pirang-pirang, teng TikTok juga siki sakit disiar nang TikTok karena di-share maning, di-share maning, di-share maning. Ini zaman akhir. Zaman akhir ngeten iki niki mbuktekaken ke wis dadi kerasane Gusti Allah. Wis kabeh dibuka. Wong arep memahami syariat digaduhna karo perkembangan zaman pun paling gampang seniki. Biyen arep nerangna babagan gutul orane ngirim ganjaran niku kangelan golek nyotok kena. Barangnya ra ketok bisa dikirim ke priwe kang didalane. Niku angel biyen nek arep nyontok kena. Zaman urung ana HP, zaman urung ana teknologi kaya seniki. Tapi seniki Allah wis buka kabeh dunya dibrahna. Nggih. Ibrahna kabeh secara teknologi kabeh, dan ini belum, ini baru proses. Nanti akan lebih dahsyat lagi, dibuka kabeh teknologi dengan Gusti Allah. Dan itu membuktikan nggo mucal maring imane wong zaman akhir sing memang zaman akhir itu imane lemah. Rata-rata imane wong zaman akhir itu jauh dengan imane para sahabat sing menangi Kanjeng Nabi. Maka dipakro, ditopang oleh Gusti Allah supaya mendukung imane niku ben gampang ngandele niku dibuktekna nganggo sesuatu sing sedikit tentang teknologi bisa dinalar gampang. Contoh pirang-pirang, Mas, ya. Nek zaman semono kula jenengan sami babagan diterangkan guru sing jeneng ngirim Fatihah. La hadrati Nabi Mustafa berkuwi la hadrati si A, si A, si A, disebutno jenenge kabeh. Fatihah itu siji. Kira-kira sing wong sing ulih disebutkan jenenge kuwi mau kuliah Fatihah kira-kira. Ya. Disebutna sebutna jenenge si A, si fulan, bae niki binti niki sekalian, mbah niki sekalian, mbah niki sekalian, Al-Fatihah. Oh, Fatihah siji. Kira-kira wong siji sing disebutna asmane niku li Fatihah pira kira-kira kirimane? Ya. Berarti kur misalnya wong 40 Fatihah ini berarti 1/40 Fatihah ngoten dulu ya. Ternyata mboten. Kabeh yo ulih butuh kabeh. Lho, kok butuh kabeh niku kuwi kang di dalane. Siki gampang banget nerang kaya kuwe. MotoGP ini nang di Jepang. Wah, bener tujuh ke final ini. Ya, nang Jepang nggih. Oh, apa nih? Nah, apa siaran langsung kejadiannya siji apa pirang-pirang? Siji tok. Sirkuitnya siji. Ya, sirkuitnya siji, tapi bisa dideleng kang endi bae. Kuliah butuh apa ora? Apa sing siji ku ndeleng nomor 46 meter Rossi tok umpamane zaman Rossi siki Rossi wis ora melu. Ya ora, ya butuh kabeh. Nggon nerang Fatihah biyen gutul-gutule ulihe pira iku kan gampang banget. Siki siaran langsung barangnya siji, sesestadion siji tok tapi disebar seluruh dunia, umat butuh kabeh. Iku gampang. Oke. Ya, wangsul wau pangandikanipun piyantun-piyantun sepuh kula terangaken tentang kalimat-kalimat sing kaitanipun kalian sholawat. Rata-rata kiai sepuh niku ring sholawat pasti kata-kata niku nyemangati, gegerei, nyemangati, mendorong, gegerei niku mendorong untuk memperbanyak sholawat. Karena apa? Mriku diaturaken, okay. Satu-satunya Allah di dalam Al-Quran yang Al-Quran isinya berbagai macam peraturan dan perintah-perintah Gusti Allah. Tapi kalau mau waktu di antaranya panjenengan bakal mani kula dilarang terus nonton videone, ya rumah dia suwe. Ya. Niku Mbah Wali ngendikaken nek Allah perintah sholat, Gusti Allah sholat napa mboten? Gusti Allah sembahyang ora ta nek? Gusti Allah perintah haji, Gusti Allah haji napa mboten? Gusti Allah perintah sedekah, Gusti Allah ya ora sedekah. Dan sebagainya, semua perintah Allah, Allah tidak melaksanakan. Tapi satu-satunya perintah Allah yang berupa ya ayyuhalladzina amanu yang ditimbali oleh Allah adalah orang-orang yang beriman. Maka di sini menjadi satu ayakan sing diayak. Nek ora iman tenanan ya ora klebu nang timbalane Gusti Allah, jeneng ngene kuncinya. Yang ditimbali oleh Allah untuk sallu alaihi wa sallimu taslima sapa? Ya ayyuhalladzina amanu, wong kang padha iman. Ya. Sing iman temenanan maring Gusti Allah. Termasuk iman maring syariat-syariat Gusti Allah niki wae contohaken bahasane wong nyolong iki kudune di ketok tangane. Kuwi Gusti Allah apa sapa sing perintah ngoten iki? Allah. Lah, terus kok ngrumangsani Allah boleh perintah aturan seperti itu, saya iman maring perintah itu, aturannya Allah itu. Tapi kok nyatanya ya kula dhewe ya ngoten niku. Ngoten niku. Lah, terus pripun niki? Maka sallu, wong sing iman ya kuwi wong sing begitu yakin maring syariat Gusti Allah, begitu yakin maring perintah-perintah Gusti Allah. Semua di dalam Al-Quran adalah perintah-perintah Allah, aku yakin. Tapi kok begitu banyak yang tidak bisa sempurna aku lakukan. Maka Allah memerintahkan, maka sallu alaihi. Kalian bersolawatlah kepada kekasihku. Karena kalian tidak akan mampu melaksanakan syariatku secara sempurna. Kuwi contoh napa dhewe tau nyolong, nutur degan tau apa ora? Ora nutur tok, dipenek malah degane. Iya, betul. Pak esi apa ora kuwi? Esi sepenek. Iya betul. Iya betul. Terus perintah Gusti Allah, aturannya syariat dengan ngaji safinah, ngaji fikih itu syariat semua, itu fikih, fikih dohir, ya. Syariat dohir itu dadi ning ilmu fikih, syariat batin dadi ning ilmu tasawuf. Itu syariat, syariat Gusti Allah. Endi ono sing kita bisa sempurna melaksanakan itu? Maka ketika kalian beriman kepadaku bahwa apa yang aku perintahkan kalian seharusnya kalian laksanakan dengan sempurna, tapi ternyata tidak bisa kalian laksanakan dengan sempurna. Maka shollu alaihi, kalian bersolawatlah kepada kekasihku. Karena kekasihku pun aku bikin sanggup untuk menanggung kekurangan-kekurangan kalian. Aku berikan dia syafaat, hak syafaat kita aku berikan hanya kepada satu-satunya dari makhluk ciptaanku, yaitu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Allah memerintahkan sholat, Allah tidak sholat. Ini bakal wali yang ketiga kata. Allah perintah sholat, perintah, tapi Allah sholat ora ora. Tapi nek sholawat Allah memerintahkan shollu, bersolawatlah kalian. Allah mendahului dengan kalimat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Baru Allah memerintahkan ya ayyuhalladzina amanu. Baik kalau kalian orang betul-betul beriman kepadaku. Tidak cuma Islam saja, karena Islam masih mengkuloro, kalau Islam iman, Islam mukmin, anak Islam munafik. Ketika kalian berislam sing mukmin temenanan, yang iman paling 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 anane aku memerintahkan syariatku dan kalian tidak mampu melaksanakan seluruhnya, maka kalian akan yakin atas perintahku untuk bersolawat kepada kekasihku. Dan Allah mendahului dengan kalimat inna, sesungguhnya Allah, innallaha, sesungguhnya Allah pasti pasti ya. Nek aku inna itu jenenge taukid. Sekarang ilmu nahwu nang pondok kene yo. Biyen pas lagi esih kemutan. Tapi demi ora hafal siki wis kelalen. Ya, zaman nang pondok ora hafal siki kelalen. Biyen ilmu nahwu jurumiyah ora hafal siki kelalen ya, angel banget. Inna itu fi taukid, ya, kalimat taukid, nguatakan sesungguhnya Allah wa malaikatahu dan malaikat-malaikat Allah. Berarti Allah didahulukan. Orang malaikat ini, tapi Allah mendahului. Baru diurutkan malah malaikat. Dan urutan ini berlaku. Berarti Allah dahulu, baru malah malaikat mengikuti. Ya. Sesungguhnya Allah bersolawat dan diikuti oleh malaikat. Akhirnya Allah dan malaikat dijadikan satu kalimat yusholluna. Dan fi'il mudhari berlaku di situ. Apa faedah dari fi'il mudhari kalau ngaji nang pondok? Ye, bimakna faedah istimror. Istimror itu bimakna agi lan terus, ora nganggo leren. Terus-terusan, tidak ada batas waktu. Yusholluna berarti Gusti Allah lan para malaikat rutin terus-terusan maca sholawat. Agi bareng maknane. Lagi kuwi agi. Nggih, agi. Berarti nek siki awake dhewe takon, Gusti Allah siki lagi ngapa? Jawaban paling tepat adalah lagi sholawat. Sedang bersolawat. Karena dengan kalimat inna, nggih, sesungguhnya pasti sekali. Berarti ketika Allah innallaha yusolli, nek dewekan Allah. Tapi karena bersama dengan malaikat, diikuti oleh malaikat, karena urutannya setelah Allah itu malah malaikat, innallaha wa malaikatahu. Nggih. Itu terus malaikat beserta para malaikat iku yusholluna, selalu sedang dan selalu bersolawat. Baru Allah memerintahkan ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi. Ketika kita belum ngangen-angen, karena Al-Quran diciptakan untuk orang-orang yang berakal dan orang-orang yang la'allakum ta'qilun, menawa-menawa sira kabeh gelem mikir atas perintah-perintah Allah, atas isi Allah dalam Al-Quran, kandungan yang aku sebutkan dalam Al-Quran, maka kalian pikirlah. Allah mendahului kalimat dengan kalimat innallaha wa malaikatahu yusholluna ngalan nabi. Sesungguhnya aku Allah wa malaikatahu dan malaikat Allah iku selalu sedang dan selalu bersolawat. Terus Allah perintah, hei wong yang orang-orang yang beriman, shollu alaihi, bersolawatlah kalian. Nek gelem dipikir, Allah perintah sholawat shollu alaihi, berarti dikawiti Allah beguli sholawat terus-terusan, berarti perintah shollu itu kon sing terus, ojo leren, sing rutin. Tak nalar niki nek cara dipikir. Allah mendahului kalimat innallaha wa malaikatahu dengan kalimat yusholluna agi dan terlalu maca sholawat sampai sekarang. Dan sampai kapanpun. Maka perintah ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, shollu alaihi, berarti mengku kalimat apa? Mengku surasa kalian rutinlah bersolawat kepadanya, kepada Nabi. Karena aku pun selalu dan selalu bersolawat kepada Nabi beserta para malaikat. Ini Al-Quran, ini Allah. Maka mau, ya kula aturaken pengertian-pengertian para sepuh hampir menyemangati, mendorong tentang bacaan sholawat untuk diperbanyak. Karena memang itu perintah Kanjeng Nabi. Penyuwunan Kanjeng Nabi, kepengen paling par karo ingsun es besok nang dina kiamat, akeh aku boleh maca sholawat. Kepengen paling selamat karo besok nang dina kiamat, Kanjeng Nabi sing ngendika. Nek dhewek iman maring Allah, iman maring Kanjeng Nabi, am Kanjeng Nabi ngendika ngoten niku, arep kepriye sikap kita? Digari nang awake dhewek. Kanjeng Nabi sing ngendika ngabari paling kepengen paling perek besok nang dina kiamat, tidak ada yang lain yang bisa mendekatkan dengan aku kecuali ya aksarukum alayya sholawat, bukan yang lain. Bukan yang lain Kanjeng Nabi beliau ngendika. Tapi yang paling dekat denganku besok di hari kiamat adalah yang paling banyak dalam bersolawat kepadaku. Lu kan perintah Allah yang banyak, betul. Perintah Allah banyak sekali. Ketika kita diperintahkan wasabbihu, bertasbihlah kalian. Kula jenengan sami nglakokna subhanallah, subhanallah, subhanallah. Perintah Gusti Allah. Paham maksudnya dengan subhanallah? Maha suci Allah. Maksudnya maha suci Allah? Kita mensucikan Gusti Allah. Maksudnya? Maksudnya apa maksudnya? Maksudnya bingung mana ya? Karena Allah itu tidak terjangkau oleh kita. Kita mau subhanallah ya selakukan baik, tapi maksudnya apa ya? Ada nih. Dan terkadang, dan itu disinggung oleh satu hadis keterangan. Ketika kalian bertasbih, pada hakikatnya kalian itu mensucikan diri kalian sendiri untuk kalian sendiri. Ya, untuk kalian sendiri. Bertahlil, bertahmid, apa, bertakdis, ya. Subhanallah, alhamdulillah, ya, termasuk kalimat tauhid la ilaha illallah itu juga perintah Gusti Allah kabeh semuanya. Betul, kita laksanakan itu semua. Tapi ketika kita gelap terus, ya, kalian semua bersyukurlah kepada Allah, di antara kita melakukan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdu utawi sekabeh puji. Pengalembono iku lillahi kagungane Gusti Allah. Paham ora awake dhewe muni alhamdulillah? Jenengan niku nek muni alhamdulillah cara nasidariane, cara nasidaria mawon lah ya. Cara kiai bagus bener ya. Cara nasidaria niku ketika kita mendapatkan apa? Ketika kita alhamdulillah itu ketika kita mendapat nikmat. Ya. Itu benernya ngoten niku, nggih. Nggih, ketika kita mendapat nikmat alhamdulillah, ketika mendapat musibah inna lillah, ketika kita bersalah astagfirullah dan sebagainya ngoten niku. Ketika kita kagum kepada sesuatu masya Allah. Ya, kalimat thayyibah kabeh, perintah Gusti Allah semuanya itu. Laksanakan, laksanakan. Coba setelah kita telusuri maning, alhamdulillah. Nek dewek ulih nikmat, nek pas ora ulih nikmat alhamdulillah ora berarti. Innalillah. Kamu maknane alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah. Kanjeng Nabi wis ngabari maning alhamdulillah iku ala kulli halin, alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah utawi muji syukur maring Gusti Allah ala kulli halin ing atase sekabehane keadaan tingkah. Duwe duit alhamdulillah, duit akeh alhamdulillah. Lah ora duwe duit kan ono lagi. Innalillah. Kanca akrab apik, akrab alhamdulillah. Kanca sing biasanya runtang-runtung lagi ora cocok, lagi menghujat, alhamdulillah ora. Innalillah. Bojo lagi mesra, alhamdulillah. Bojo lagi akhir purik, Alhamdulillah. Berarti alhamdulillah dewek niki kakean syarat. Alhamdulillah angger pas cocok. Padahal Gusti Allah cocok ora cocok tetep Gusti Allah. Sing ngirim cocok ya Allah. Sing ngirim sesuatu awake dhewe ora cocok sinten? Ya Gusti. Alhamdulillah ganti apa kudune aja? Kudune aja. Kanjeng Nabi ngapain? Ngabani ala kulli halin, setiap keadaan tetap Allah itu maha terpuji karena semua kiriman Gusti Allah. Ya. Lah terus alhamdulillah awake dhewe niku wis pas menapa dereng? Ya kaya piye anane. Nek gelem diakoni tinggal ngono ya dipas-pasna dhewe. Ada. Meriang jenengan kober alhamdulillah. Kang mereka bare alhamdulillah awake sehat banget ya. Masa dia geng kuat yang menyat buli nguyuh angel, ndase mumet mubeng-mubeng ngoten niku. Ya tensi ora genah banget, rasane tensi dhuwur apa mubeng-mubeng. Kang piye kabare? Padahal dhewek wis diulang nang wong-wong biyen, jere wong biyen karo wong siki pinter-pinter wong siki, wong biyen ora pati pinter jere. Wong ora biyen kan ora pati mangan dening sekolah. Napa wong biyen guli ngarani? Wong anggere lagi kenang-kenang kuwi guli diarani udah lagi kenang-kenang tapi lagi digan. Wong diganjar alhamdulillah napa innalillah. Alhamdulillah. Wong diganjar minimal ganjaran kuwi berarti ditambahi ganjarane utawa ati dilong dosane. Kuwi loro kemungkinan kuwi mau. Ketika awake dhewe duwe dosa akeh dilong dosane alhamdulillah napa innalillah. Alhamdulillah. Ning kudu demo te bawane kan dilong dosane kuwi wujude diganjar kuwi berarti awake lagi digawe ora kepenak, weteng mlaku, wetenge lara, ndase mumet, ora duwe duit, bojone kesuh, mertuane murah. Eh, dadi siji kaya kuwi kira-kira alhamdulillah kok ora gitu. Lah kok alhamdulillah. Ya alhamdulillah iki maksa. Lha alhamdulillah awake dhewe niku ya Allah, kula muni alhamdulillah tapi kok dadak syaratnya pernah ora terjenengan. Angger jenengan nggak paringi kula duit akeh alhamdulillah. Ning ora kok duit alhamdulillah lah. Lu garap sawah seprapat tek ben utang. Tahunan beli bayar ben kok ngenteni bar panen. Lah kok bareng tong pirang-pirang pupuke larang, glebegane larang, apa-apane larang, nguwur tandur ben utang, kok bareng panen seprapat kok metu seprapat kandri. Aku beralhamdulillah ora kira-kira. Alhamdulillah mengerti berarti Gusti Allah wis ora terpuji ngene kaya kuwi. Gusti Allah ganti mula diarani cara wong gemiyen niku mau mungkur kiblat teh wis. Lho mungkur kiblat kok bener. Lha dhewe muni alhamdulillah ya syarate ngoten niku. Lah terus pripun ki syariat Gusti Allah dhewe keanane kaya niku. Lah terus nek ora ono sing nanggung kekurangan awake dhewe guli ngoten niku pripun mangke. Nah, maka disinilah sholawat sangat kita perlukan. Dan Allah memerintahkan Kanjeng Nabi nyanggupi dengan kesanggupan yang begitu dipenuhi dengan kasih sayang Kanjeng Nabi. Mari ngomong sing bersolawat. Ya. Ketika ada hambaku, ada umatku bersolawat kepadaku, aku mendapatkan laporan. Laporan dari malaikat yang diciptakan oleh Allah sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Dia melaporkan, inna fulan bin fulan yusalli alaika. Malaikat itu ketika ada lesan yang bersolawat satu kali saja, itu Kanjeng Nabi dilapori oleh malaikat yang ditugaskan oleh Allah itu bahwa si A namanya disebutkan, ya, namanya disebutkan. Pada memiliki Pak Goran umpamanya, terus ngerti memiliki Pak Goran itu. Pak Goran aslinya sih tentu kalau ngapunten dulu masih Pak Goran. Tuki kan. Bin sinten bapake disebut nak, kalau ibune disebut nak, yusolli ngalaika pun maca apa maca sholawat. Yusolli bahasa jengil mudhari juga berarti sabuk maca sholawat teng panjenengan. Berarti ketika lesan seseorang sedang bersolawat itu langsung online. Ada malaikat langsung lapor maring Kanjeng Nabi bahwa orang ini sedang bersolawat. Orang ini anaknya si ini, ibunya si ini, ya. Dan maksudnya bapaknya jenenge niki, ibunya jenenge niki. Secara tidak langsung orang bersolawat niku siji jenenge dikenal nang Kanjeng Nabi, jenenge wong tuane loro juga dikenal nang Kanjeng Nabi. Itu satu kali solawat yang kita baca. Dan setiap hitungan satu kali itu Kanjeng Nabi terus mendapatkan laporan itu. Maka akan begitu banyak catatan nanti di Kanjeng Nabi ketika kita memperbanyak apa sesuai dengan perintah Kanjeng Nabi. Aksarukum alayya sholatan. Besok di hari kiamat akan aku buka catatan itu. Dan di situ akan tertera siapa yang paling banyak bersolat kepadaku, dialah akan menjadi orang yang terdekat denganku. Maka dengan seperti ini, bagaimana sikap kita setelah dikabari nang Kanjeng Nabi kayak itu? Anak kamu sing bakal perang karo Kanjeng Nabi besok di hari kiamat siapa? Orang yang paling banyak bersolat. Bukan yang lain yang dingendikan Kanjeng Nabi. Berarti sing liyane ora nganggo kabeh, sing ngomong kayak siapa? Agi ngandakena bahwa nek kepengen karo Kanjeng Nabi, sing dingendikan Kanjeng Nabi adalah dengan bersolat solawat. Ayo, sing perek karo Kanjeng Nabi, sing dingendikan Kanjeng Nabi itu. Ayo, maka sholawat inilah ya, yang kita bisa menjadikan harapan kita di saat kula jenengan sami banyak sekali perintah-perintah Gusti Allah yang sudah kita laksanakan, tapi belum bisa sempurna sesuai karo perintah sing dikersakna Gusti Allah. Allah memerintahkan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina. Tidaklah diperintah orang-orang itu. Wa ma umiru, tidaklah mereka diperintahkan illa liya'budullaha, kecuali dalam beribadah maring Gusti Allah. Ngabekti maknanya ibadah itu bekti, tunduk maring perintah aturan Gusti Allah. Tidak diperintah dalam beribadah itu sing mukhlisina lahuddina. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin, bahwa tidak diperintah kecuali dalam beribadah itu yang mukhlisina lahuddin, lakoni agama ya, itu sing mukhlisina lahu, sing krono murni krono perintah Gusti Allah. Loh, aku yo wis lillahi ta'ala, natane nyong arep wudu yo diwarai boleh niat nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhol lillahi ta'ala. Kayak gitu kok prene sih. Yang wudu kali niku tetep jenengan berarti lillahi ta'ala. Oh, dicontoh namanya nawaitu usolli fardhol maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan makmumal lillahi ta'ala. Nek makmum. Ya, dilakukan nek makmum ya, nek makmum ngoten nggih lillahi ta'ala, berarti krono diperintah nang Gusti Allah. Iki bener krono diperintah nang Allah. Jajal tiliki, tiliki, jajal sing nang sanding langgar iki, langgar nang masjid, langgar kulo omah yang nang sanding masjid jerek ya niku nggih, malah jerek kon ngimami. Kalang-kalang dong orang ngimami ya niku kadang-kadang kepikiran ki wong basanu digoleki nang jamangae mengendi ke kiyaine. Berarti ngesuk yang kudu ngimami. Nyong boleh ngimami krono diperintah Allah apa ben ora diomong nang jamaah? Eh? Itu iki. Itu nyata apa kek? Nyata. Iki lho wong iman zaman akhir iki. Syariate wong zaman akhir niki. Allah perintah maning. Sedekah sae napa sae? Sae. Gusti Allah jajekna maring wong sedekah arep diijol, ijoli. Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa yukhlifuh. Allah boleh ngendika. Wa ma utai perkara anfaqtum kang nafaqahaken sapa sira kabeh, nginfaqaken sapa sira kabeh. Min khairin dari sing sesuatu sing apik. Sing apik, tapi nek sing infak sing apik, fa huwa mongko utawi Allah iku yukhlifuhu bakal ngijoli sapa Allah. Nah, kepikirannya, ah iya lumayan ya. Zaman akhir. Bahkan dikuatna maring Kanjeng Nabi bakal dilipat gandakan 10 kali lipat, bahkan ila sab'i mi'atin. Di Quran juga malah ila sifat ila sab'i mi'atin nanti tekan masalul ladina yunfikuna fi sabilillahi ya, percontohane nanti dicontohkan ini niku kaya dene wit pari sing metu 7 rungge, saben serungge 100. Niku beda banget ayatnya, berarti wis 700 tiku. Nek 1.000 berarti harus dijoli ping 700, berarti dadi ping 700, ping 700, 1.000 ping 700 berarti 700, 7 juta. Ngetok nah itu ya, kemudian ini 1.000, iya bener, 1.000 jadi 7 juta. Nah, lumayan ke ya, berarti ki nek nyong kepengin ndang duwe akeh ki kudune sedekah ki ya. Ki wong zaman akhir. Padahal dulu Kanjeng Nabi, kalau zaman Kanjeng Nabi, para sahabat ketika mendapatkan perintah dari Allah untuk bersedekah, ya sedekah tok wis. Ndak karena krono janjine arep dijoli, ora. Wong memang jare kon lillahi ta'ala, diperintah Allah, ya wis. Tapi Allah kan arep ngijoli, ya men Gusti Allah ngijoli. Lah siki sing digoleki ijol le. Lillah apa ora kowe? Ya lil ijol. Lha iki kok arep nggo tuku swarga iki, swarga ngendi kira-kira? Ibadah wong zaman akhir nggo tuku swarga. Jangan lupa mana ini. Ini nggak cerita mawon ya. Nggak cerita mawon, masya Allah. Jadi ini pripun? Swarga. Ini sholat, ini dikumpul-kumpul, ayo pada sembahyang, ayo pada sembahyang. Mau ngapa boleh gawe masjid apa pada gawe kayak suraga, kasuraga. Digawe, barang digawe kan nggak boleh pada moh. Nang tapi ngene ya ora. Berbeda. Ayo gue, masya Allah. Akhirnya, nah rasa penak lah, harus melu bangun, udah mau penak kiai ini. Ya, gua ada pengajian kering digebuki biasanya gara gara pada jamaah, pada gawe masjid main-main, pada orang dalam nggone kayak gawe kasu, raga, gitu. Esuk dalam main mulutan aku undang kiai sih kira-kira pada bandol biasanya pada khawatir ngesuk makan lah, beli jamaah. Dan kok darani kasuraga. Ya, gitu. Ya akhirnya mangkatnya kayak ya krono kaya niku, krono riko, krono dikoprak-kopraki, krono lah krono kepenak lah orang sumur langgar masalah yang langgar ya. Yes, krono ini krono kuwi kabeh. Allah nang ngendi ya semono pira Gusti Allah. Ngoten. Berarti Gusti Allah niku maknane la ilaha illallah gawe kaya kuwi apa ora temenan apa ora? Ya tadi ya kayak niku. Lah mulane yes dhewek la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Mboten wonten sing kula nut kejaba Allah. Ora ono sing kula nut kejaba Gusti Allah. Maknane la ilaha illallah sing paling anu kan niku. Ai la ma'buda illallah. Ora ono ma'bud iku maknane napa? Sing den sembah. Sembah ku maknane apa? Tunduk. Tunduk niku napa? Manut, tunduk luwih dipentingna. Nggih. Manut lan luwih dipentingaken niku jenenge tunduk. Ya. Ini jenenge tunduk. Berarti ora ono sing ingsun tunduki perintah-perintah lan aturane illallahu kejaba namung Gusti Allah. Ada. Niku nek kita berpikir la ilaha illallah. Ada. Pun sesuai napa dereng la ilaha illallah kula jenengan sami. Sebab wis kon wis dielingena nek awake dhewek dipimpin tahlil utawa dipimpin zikiran, nggih. Dhewek sedurunge muni la ilaha illallah. Afdhalul dzikri fa'lam. Lha iki nang fa'lam iki. Fa'lam dingermoni, dingelmoni, dingerteni, dingelmoni, dingelmoni. Oh, lam la ilaha illallah ai la ma'buda illallah. Maning la maksuda illallah, terus la maujuda illallah. Apa urutannya ulang kali kayak dulu lah ini ngoten niku kira-kira. La ma'buda, ora ana sing ingsun sembah, ora ana sing den sembah, sing dinut ditunduki illallah kejaba namung Gusti Allah. Pun pas napa dereng? Ya kene ditelung nang awake dhewe. Nggih, jenengan nek bojone merengut susah napa mboten? Bojone merengut, diperenguti bojo, ayo lho, perenguti bojo. Utawa disabani anak, njaluk duit sing akeh. Esih pirang-pirang sing marekena awake dhewek susah. Tahu ngono apa mboten jenengan susah banget kulo dosane akeh. Tahu? Durung. Ini jenenge nyusahna Gusti Allah, luwih pentingna Gusti Allah. Kalau nggih, mati nangis-nangis. Ayo. Nate kok. Ayo, lha. Lha iku la ilaha illallah iku pripun niku? Yo kadare ngene kaya iku. Padahal Gusti Kanjeng Nabi ngendikan nak miftahul jannah la ilaha illallah. Masa kula bukan Nabi ora bakal. Eh, cuman nang kono kon fa'lame kon dingelmuni jejer la ilaha illallah niku wis pas karo sing sebagai miftahul jannah napa dereng? Kan dipikir to mrikune. Muni la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ora ana sing kula nut Gusti kejaba namung panjenengan. Jenengan menging kula ben ngrasani, kula boten bakal ngrasani. Wis ora tau ngrasani jenengan. Ngerti nek ngrasani dosa gede, sing larang sinten Gusti Allah. Ada. Terus la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mboten nonton sing aturane kula nuti kejaba aturane panjenengan. Panjenengan nglarang kena atine makhluke panjenengan sepada-pada menungsa. Wis dilakoni. Omong somong sing ati-ati aja nganti nglarang atine wong. Yo kuwi la ilaha illallah nang kono dinggo. Langel maning tenan kono. Ada ya, Bu. Lho, tekan kono Allah, Kanjeng Nabi lagi ngendika miftahul jannah la ilaha illallah. Tapi la ilaha illallah sing endi yo? Sing iso mbuka lawang swarga. Terus Kanjeng Nabi diceritakan nang para ulama. Akhirnya dikumpulna sifat-sifat apike Kanjeng Nabi. Di situ akhirnya dipun rangkum dari siji nang kitab-kitab maulid nang para ulama. Diceritakan kelahiran Kanjeng Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing tekan tanah Jawa mriki sing paling kathah niku masyhur dari dulu ketika ditrukai nang kene niku nganggo Al-Barzanji. Warisane para ulama-ulama sepuh, termasuk saking Wali Songo, termasuk Mbah Ampel sing selawate kita derekaken iki. Nganggone Al-Barzanji. Teng Al-Barzanji dikabarna nang Kanjeng Nabi, nang doane, di antara doane teng mriku, fa innahu awwalu man yadkhuluha, fa innahu awwalu man yanziluha. Fa innahu mongko satemene Kanjeng Nabi iku awwalu man kawitane wong sing disi dhewek, yanziluha kang manggon sapa man ing jannah, ing swarga. Manggon, mlebu, berarti Kanjeng Nabi wis mlebu maring swarga. Wis buka apa lawang berarti? Wis dibuka nang Kanjeng Nabi lawang. Kanjeng Nabi mlebet disi dhewek, sing mlebu disi dhewek Kanjeng Nabi. Terus dalam riwayat-riwayat disebutakan Kanjeng Nabi lajeng didhawuhi bali karo Gusti Allah, kon medal maning, kon goleti umate lagi nang ngene. Sing arep digoleti nang Kanjeng Nabi umate, goleti triliunan menungsa manggon dadi siji, kita bayangkan. Nggih, Kanjeng Nabi sing kon goleti, sing goleti lu siji tok. Maka orang lain nek gelem pada dipikir nganti Kanjeng Nabi besok nang dina kiamat ki nyong arep goleti kowe kabeh. Tak saingi mlebu swarga. Lah, nyong guling goleti anu banget akeh. Mulo butuh nyong sing kepen geben ora angel-angel guling goleti kowe pada sing perek ngene, sing perek lho, bahasa iki kurang paham. Mulo aqrabukum ilayya yaumal qiyamah sapa? Aksarukum alayya sholatan. Orang yang ngeli Kanjeng Nabi mbok dhewek iki. Aja ngeli Kanjeng Nabi guling goleti kena jatuh atau Kanjeng Nabi ngendika dhewek yang goleti wong umatku kuwi banget akeh. Triliunan menungsa. Kita bayangkan wong Karangsalam kumpul dadi siji tok bae wis umpamane lah. Dadekna selapangan, lapangan Karangsalam ndi ngene? Angel temen wis iki. Boleh desa sini juga lho, boleh desa Karangsalam ngono ngono belum kan hari kita dibangun dasa torek. Lho, wong kana kumpulna dadi siji wis tau burung sekarang salam kumpul dadi siji jajal. Ngasuk jajal. Bisa bisa kumpul lah ini. Umpamanya dikumpulna jadi sepanggonan apa lapangan poli apa apa lagi ini mana nambah ini, umpamanya apa tuh dodon gue yang golek desa Petarangan pilore yang kenal umpamanya ngono. Dadi nek kumpulna dadi siji, rika kepengen nyeluk wong siji sing nang Padon Wetan, rika pojok kulon lor. Telepon. Wong nang kidul wetan, kira-kira arep nyeluk angel apa angel? Kita bayangkan itu lebih semen lho, besok sak ngalam dunya ket Mbah Adam nganti tekan Kanjeng Nabi. Sing keri dhewek umate niku dadekna siji, sing arep disengi mlebu swarga iki sing ndi sing paling perak dhisik. Maka mengapa orang lain kata Nabi ngendika aqrabukum ilayya yaumil qiyamah aktsarukum alayya sholat. Sebab sing bisa merek maring merek maring Kanjeng Nabi itu sing paling akeh sholawate. Nah, di sini. Lalu dikabari cetha-cetha wela-wela ngoten niku. Lah aku salah paham maning berarti ora butuh liyane maning. Lah, sing ngomong ora butuh liyane maning ki sapa? Ora butuh. Butuh iki persoalan dhewek urusan mlebune. Sebab Kanjeng Nabi boleh didhawuhi kon medal malih, ki kon goleki umat dijak mlebu, kok terus nang jero ngono urusane dhewek-dhewek. Quran ngendikaken bima kuntum ta'malun, dengan apa yang akan kalian nikmati di surga nanti adalah bima kuntum ta'malun, apa yang kalian lakukan. Dengan ada beri la ilaha illallah ya itu ono ganjaran, itu beri subhanallah ya itu ganjaran, itu beri sedekah ya menikmati sedekah nang kana nggih, beri maca Quran ya kanggo kabeh nang kana, ngapike wong tuwa ya dadi kabeh nang jero. Wah, wis nang jero, sing dadi persoalan mlebune. Kayak gue, Bro. Urusan mlebune, maka sholawat ini dikaitkan dengan mlebune swargane, kudu nang jerone. Walaupun nang jerone jelas kita bermanfaat sekali swarga niki, sholawat niki. Tapi urusan swarga makin nang jerone niku mangke yo amal kita akan berguna semuanya. Kanjeng Gusti Allah ngendika bima kuntum ta'malun kok. Apa yang kalian laksanakan. Sing jenengan ora lakoni, yo nang kana ora menikmati. Ora tau maca Quran, masuk di ganjarane maca Quran nang kana. Kayak Maca gue. Quran misalnya nang kana menjelma dadi apa ya? Misalnya dadi woh-wohan, wit sing wohe apik banget. Sedekah ya dadi nek sedekah ceritane dadi umah. Bidadari. Dadi umah, ya sing kata dadi umah apik. Niku kan diceritakan nang malaikat Jibril, Kanjeng Nabi nalika pengalaman Isra Mi'raj. Isra Mi'raj si Kanjeng Nabi nang Isra Mi'raj kan nonton. Kanjeng Nabi di derekna malaikat Jibril, plesir-plesir nang swarga. Pas Isra Mi'raj niku, terus ana menangi malaikat rame banget lagi bangun dalem. Wah, pikir ora karuan, calone urung dadi. Calone wong dibangun malaikat. Lho, kae Kanjeng Nabi dawuh, tak lihat paring malaikat Jibril, Jibril kayak kok malaikat pada nyambut gawe membangun rumah nggih. Nggo sinten, Kanjeng Nabi? Iki umat jenengan jare nggo sinten? Wong ora salah nih. Ya ora salah. Ya wis digawe iku ora salah jere. Seneng temen. Ya ini wong ora salah. Ya. Gede, wih gede banget itu dari 200 Nabi, makanya 200 itu gede malih. Ya, terus ndeleng maning mlampah-mlampah malih. Balik tuh kono maning, wis ora nana karyawane, malaikat, lho malaikat ini ora ono, malaikat Jibril, lho nggih. Lah kepriwe apa enton materiale? Mboten teng mriki mboten telas materiale. Materiale niku ngentosi kiriman dening Nabi. Kirimane napa? Ya sing digawe niku ngirim material teng mriki nyambet gawe. Nek materiale mboten dikirim, nggih mboten nyambet damel. Kirimane napa? Sedekah. Nek umat jenengan sedekah niki wau pas dhewek liwat sing wau nika, mriki gemruduk malaikate. Gawe omah cepet dadi yen sedekah ora leren-leren. Kayak gue. Ayo gue. Ayo gue. Ini pas leren. Ayo tiga luna kalau malaikat. Dan itu otomatis malaikat itu otomatis. Sedekah maning, Lur. Kayak gue. Kayak gue. Ampun peniran. Ya jadi makanya di rumah. Ya kok iki ngono ora banget sedekah ibu. Ya, nek kita sedekah. Ini kemana jadi rumah apik-apik kok saranane apik dan sebagainya. Nek dikirim dadi napa? Dadi wit sing ana tandurane woh-wohan swarga. Niku dikirim karo maca Quran. Semakin akeh warna-warnane, woh-wohane semakin akeh. Ini yo, niku urusannya gua harus nang jero iki lho. Persoalane mlebu. Kayak gue. Masya Allah, dan iki nggih, ya muga-muga mula niki ya ana apa jenengane kaitanipun kalian sholawat niki, Masya Allah, mugi-mugi kula panjenengan nggih sami dinten nderekaken para sesepuh-sesepuh kula jenengan sami. Ora ono wong iso perek karo Kanjeng Nabi. Kecuali bareng Kanjeng Nabi bisa tadi lho nggih. Bahkan ket Kanjeng Nabi tesih sugeng mawon. Sayyidina Umar pira-pira riwayat ngendikane setiap saat Sayyidina Umar juga bersolawat maring Kanjeng Nabi. Yo wis solawat merek merek karo Kanjeng Nabi, sugenge Sayyidina Umar mawon nang wis perek karo Kanjeng Nabi. Be akeh solawate. Lah dhewek perek ora menangi ora. Kanjeng Nabi diserak-sareaken teng Madinah, dhewek kan Madinah mengeneh mbok adoh ora karo-karuan. Umar gutul ngana butuhe pira 30 juta. Golek ngendi? Golek ngendi? Aduh, maksudnya aduh. Ya, terus jaraknya wis 1400 tahun kekumpul. Aduh waktune, aduh jaraknya, tapi Kanjeng Nabi welas. Kanjeng Nabi wong salawat sunting ketika kena jenengan sering nampak share-sharean nang status WA nih nggih. Aqrabul ngabdi, nggih, aqrabul ngabdi ilayya idza dzakaroni wa yusalli alayya. Dan paling dekat seorang hamba kepadaku adalah ketika hatinya ingat aku, Kanjeng Nabi ketika eling Kanjeng Nabi dan wa yusalli alayya, dan dia lesane bersolawat kepadaku. Niku wong agi perek karo Kanjeng Nabi. Dan itu sebenarnya sudah dituntunkan oleh ajaran yang diperintahkan oleh Allah juga, yaitu dalam sholat kita. Ketika kita bertahiyat, menghormat kepada Allah, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Penghormatan yang penuh dengan keberkahan dan penuh dengan rahmat itu hanya untukmu, Allah. Tapi itu tidak akan sampai kecuali kita punya rabithah, punya sambungan kepada Allah. Apa itu? Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niku setelah sholawat, ya setelah tahiyat, tahiyat itu kan secara tidak langsung itu memberikan pengertian kepada kita. Kita tidak bisa akan sampai kepada Allah. Tahiyat kita, penghormatan kita tidak akan pernah sampai kepada Allah tanpa kita bersolawat, punya rabithah sambungan maring. Kekasih sing paling dicintai oleh Allah, yaitu junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Maka itu dicontohkan selaras dengan apa? Dengan kisah awal mula kejadian manusia. Nabi Adam sebagai bayi kula jenengan sami nate mangun nang swarga lan nate disujudi nang malaikat atas perintah Gusti Allah. Ini kisah di sini akan di Al-Quran bola bali, termasuk nang surat Al-Baqarah, masih awal-awal buka Quran. Allah فأمرهم بسجود فأمر الملائكة بالسجود. Allah memerintahkan malaikat untuk sujud pada Nabi Adam. فسجدوا إلا إبليس. Semua malaikat bersujud kepada Nabi Adam. إلا إبليس, kecuali iblis. Di balik kisah itu ada apa? Allah memerintahkan malaikat sujud pada Nabi Adam. Kenapa Allah tidak memerintahkan malaikat, "Kalian sujudlah kepadaku"? Maring Gusti Allah. Lah, yang berhak disujudi kan kudune Gusti Allah, malaikat tuh. لعلكم تعقلون, kon dipikir nih ayat niki. Quran panggonane wong kon go mikir-mikir. Allah memerintahkan malaikat kok sujudnya maring Adam. Nabi Adam alaihi salam. Orang kon sujud, "Kalian sujudlah kepadaku." Kan kewes bae. Allah perintahna malaikat sujud maring ingsun. Enggak. Apa dibalik itu? Kok dipikir? Karena Nabi Adamnya? Bukan. Tapi karena di dalam diri Nabi Adam tersimpan dan di dalam wajah Nabi Adam itu memancar nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah kenapa. Maka nur yang bersemayam di Nabi Adam adalah nur Gusti Al Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ونوره من نور الله. Nure Kanjeng Nabi berasal dari nure Gusti Allah. Mongko malaikat diperintah, Allah memerintahkan malaikat, "Kalian sujudlah kepada Nabi Adam." Pada hakikatnya kon sujud dari nure Kanjeng Nabi yang berada di bersemayam di dalam tubuh Kanjeng Nabi Adam. Podo karo perlu sujud maring Nabi Adam, sujud maring nure Kanjeng Nabi, sujud maring nure Kanjeng Nabi podo karo sujud maring Gusti Allah. Karena nure Kanjeng Nabi من نور الله, saking nure Gusti Allah. Maka Allah memerintahkan itu dan semua malaikat سمعنا وأطعنا فسجدوا, semuanya bersujud إلا إبليس, kecuali iblis. Kenapa iblis tidak mau? Karena iblis tahu bahwa di dalam diri Kanjeng Nabi Adam, dalam tubuh jasad Nabi Adam bersemayam nure Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka iblis أبى واستكبر, aku mau dan واستكبر, dia bersombong, karena aslinya dalam riwayat iblis sudah 80 ribu tahun ngibadah menyucakna Gusti Allah, 80 ribu tahun ye bertauhid لا إله إلا الله. Iblis loh. Jenengan lebih pirang tahun? قل لا إله إلا الله. Lebih wingi. Iblis 80 ribu tahun. Boleh kita hadisnya sahih. Enggak, pengen balik hadis saya. 80 ribu tahun berla ilaha illallah. Tapi tidak mau ketika digandengkan dengan Muhammadur Rasulullah. Ini yang jadi persoalan. لا إله إلا الله iblis, tapi tidak mau bilang Muhammadur Rasulullah. Maka dibuktikan ketika Allah menguji malaikat, semuanya suruh sujud kepada Nabi Adam, sing secara dohire Adam baru saja diciptakan. Tapi kalau Allah dikersakena Adam secara dohire, secara jasad wadake nembe diciptakan, tapi disemayami oleh Allah, dititipi adalah satu nur yang nur itu adalah ketika dunia, bumi, langit semuanya belum diciptakan oleh Allah, Allah menciptakan nur itu, yaitu nur Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan nur itu disemayamkan kepada diri Nabi Adam ketika baru diciptakan dan ditempatkan di suarga. Akhirnya malaikat disuruh sujud kepada beliau, kepada Nabi Adam. Tapi hakikatnya suruh sujud kepada Nur Muhammad. Nur Muhammad berasal dari نور الله, dari Nur Gusti Allah. Maka sujud maring Nabi Adam malaikat itu podo karo hakikatnya sujud maring Gusti Allah. Adam tidak mau karena nabi bele-bele Gusti Kanjeng Nabi dan tahu bahwa di dalam diri Adam itu ada Nur Muhammad. Padahal aslinya إني أخاف الله. Nek aku jadi yo wedi Gusti Allah, tapi nek Muhammad iki lho aku moh-mohan. Niku iblis. Maka ketika kita beribadah muhum maring Gusti Allah, ngatos-atos. Kok menawa nganti kaya-kaya ora butuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rasa ibadah aku sudah merasa dekat dengan Allah dengan ibadahku, dengan ketaatanku, taat maring perintah-perintah Allah, taat ya, senantiasa berzikir kepada Allah. Tapi kok ora butuh Kanjeng Nabi, sudah dicontohkan oleh iblis nalika disor ya, disuruh sujud kepada Nabi Adam karena di situ ada. Nuri Muhammad, Nuri Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu iblis tidak mau. Nyata. Sudah tidak butuh lagi. Aku wis butuh Gusti Allah tok kowe cukup. Ora butuh Muhammad. Ngoten niku, kaya-kaya ngoten niku iblis. Akhirnya dilaknati ila yaumil qiyamah. Naudzubillah min dzalik. Sama-sama akhirnya diturunkan dari surga oleh Allah. Iblis temurun, Nabi Adam diturunkan, tapi kisahnya beda-beda. Kudu ini. Temurunnya Nabi Adam beda. Temurunnya iblis dikeluarkan dari surga juga beda. Ya, walaupun podo-podo diturunkan suarga mlebu medun maring bumi. Ya. Ketika iblis di situ pun, iblis iki lho ndonga sing mandi. Medun ditoknakan swarga, mudhun maring bumi, esih kok berdonga nang Gusti Allah diijabahi. Jadi aja gumun donga mandi niki, iblis itu dongane mandi. Apa dongane? Nyuwun Gusti jenengan krana wis nyasaraken kula lan jenengan nglaknati kula, tapi kula nyuwun penyuwunan kula dhateng panjenengan. Kula duwe penyuwunan, kula sasaraken keturunan Nabi Adam kabeh ila yaumil qiyamah, ila yaumi yub'atsun ngendikane, ila yaumi yub'atsun. Nanti tekan dina kebangkitan diijabahi karo Allah. Dongane iblis BTI jaga. Ojo gumun donga mandi. Ngoten nggih? Maksudnya ngoten niku. Nah, maka kudu dingertosi niki. Nah, maka bersolawat kula jenengan sami. Siji merasa kita butuh banget maring Gusti Allah, maka kita tidak meninggalkan zikir dalam sholawat kita. Allahumma, nyebut Gusti Allah, berarti kita tetap berzikir kepada Allah. Sholli wasallim, isinya doa permohonan kepada Allah. Sholli, muga-muga jenengan paring rahmat, wasallim, dan keselamatan ngala Sayyidina Muhammad, ing atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aslinya. Tapi ketika kita menjadi ahli sholawat, maka bisa bimakna karena kita sudah tahu Kanjeng Nabi wis ngendika dan kita sangat-sangat yakin atas pengendikan Kanjeng Nabi, man shalla alayya sholatan wahidah sallallahu biha ngasyron. Sekarang siapa bersolawat kepadaku satu kali, memohonkan rahmat kepada Allah untukku satu kali. Bersolawat kan memohonkan rahmat untuk Kanjeng Nabi maring Gusti Allah. Nyuwun rahmat maring Gusti Allah nggo Kanjeng Nabi, itu sholawat. Satu kali bersolawat, satu kali memohonkan rahmat kepada Allah untuk Kanjeng Nabi, maka sallallahu biha asyran, maka Allah akan bersolawat kepada orang itu 10. Ini Kanjeng Nabi sing ngabari. Maka kita tahu itu rumus dan kita meyakini Kanjeng Nabi ketika ngoten, maka ketika kita Allahumma sholli itu berarti bisa bermakna sholli, muga-muga jenengan paring rahmat dhateng kawula. Wasallim, jenengan paring rahmat sing nyelametaken kawula selamat fiddini wad dunya wal akhirah. Ngala Sayyidina Muhammadin, kanthi barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini makna ahli sholawat, oke. Makna aslinya dari nyuwunaken rahmat maring Gusti Allah nggo Kanjeng Nabi. Tapi karena kita sudah tahu rumusnya, Kanjeng Nabi sendiri ngendika dan kita meyakini apa sing dingendikaken Kanjeng Nabi. Ketika kita bersolawat satu kali kepada Kanjeng Nabi, memohonkan rahmat kepada Gusti Allah nggo Kanjeng Nabi, maka Allah akan menurunkan rahmatnya kepada orang itu 10. Berarti angger kita Allahumma sholli, ya Allah jenengan paring rahmat dateng kula, wasallim, lan rahmat niku sing bisa nyelametaken kula fid wa dunya wal akhirah. Sekali kita memohon, 10 temurun rahmat Gusti Allah. Sebab ngala Sayyidina Muhammad kanthi barokah Kanjeng Nabi Muhammad. Satu kali kita memohon rahmat kepada Allah, 10 yang diberikan kepada kita barokah sholat. Nah, di sini. Nah kan, kula jenengan sami dengan bersolawat ini, ya, begitu banyak, ya, keuntungan yang diberikan oleh Allah. Maka Kanjeng Nabi ratusan hadis yang menyebutkan tentang aksiru, aksiru, aksiru. Perbanyaklah, perbanyaklah kalian bersolawat kepadaku. Karena dengan bersolawat kepadaku, maka ya Allah akan menurunkan rahmat-rahmat Gusti Allah. Ketika kita bersolawat kepada Kanjeng Nabi satu kali, Allah bersolawat kepada kita 10 kali. Ketika solawat, ketika Allah bersolawat kepada kita, kira-kira kita dikenal apa enggak oleh Allah? Pasti dikenal. Karena Allah bersolawat kepada orang yang bersolawat kepada kekasih Allah, yaitu Kanjeng Nabi. Maka berarti orang yang bersolawat kepada kekasih Kanjeng Gusti Allah, yaitu Kanjeng Nabi, pasti dikenal oleh Allah. Dikenal oleh Allah karena Allah sendiri yang akan memberikan solawat, memberikan rahmat kepada orang yang bersolawat satu kali kepada Kanjeng Nabi, dan pasti dikenal Kanjeng Nabi karena setiap hitungan satu solawat dicatat dan dilaporkan oleh malaikat kepada Kanjeng Nabi. Maka wong sing solawat maring Kanjeng Nabi pasti dikenal nang Kanjeng Nabi lan banget dikenal nang Gusti Allah. Belum lagi keutamaan Allah memberikan saking dene sangiyange maring Kanjeng Nabi. Man sholla, sing sapa wonge bersolawat, maka Allah menurunkan 70.000 malaikat kepada orang yang bersolawat satu kali, yang malaikat itu ditugaskan oleh Allah untuk apa? Untuk memohonkan ampun orang itu, jaluk ngapura, ngistighfarna. Maka ketika kita bersolawat satu kali, ana sing istighfarna cacah 70.000, we ora pere-pere malaikat. Niku rek sepisan. Kulo semakin banyak kita bersolawat, berarti ketika kita 1.000 dalam satu hari, berarti sedino niku nambahi wong, nambahi makhluk sing rewangi njaluk nang ngapura dosa-dosane kula jenengan sami cacahe 70 juta. Nek jenengan maca sholawat sedino ping 1.000. Berarti 70 juta ditambah enam makhluk Gusti Allah kon istighfar nak kula jenengan sami dosa-dosane. Ngesuk 1.000 maning, 70 juta maning, sing wingi ya ora leren wong ila yaumil kiamah. Berarti semakin kita bertambah, 1.000 maning, 1.000 maning, berapa miliar, berapa triliun malaikat yang ikut mengistighfarkan kula jenengan sami. Kira-kira nek istighfare malaikat karo istighfare wong Karangsalam plus Karang Gedang, kira-kira mandi? Nek istighfar Karang Salam karo Karang Gedang, kula wong Karang Gedang niki, niku istighfar wis diaban-abane nang Kanjeng Nabi, nang ulama nggih, istighfaruka yastaqirru ilal istighfar, istighfarmu butuh di istighfari maning. Niku ulama ngendikane, sebab istighfar dhewek esi klera kleru ya, esi butuh di istighfari maning. Istighfar kuwi njaluk ngapura lupute, guli njaluk ngapura jenengane istighfar butuh di istighfari maning. Priwe iki lakone? Niku nek istighfare Karang Salam karo Gedang, kula Karang Gedang iki masalahe. Niku nek istighfare menungso. Ning nek malaikat sing njalukno ngapura maring Allah, karena malaikat tidak punya kesalahan maring Gusti Allah, njalukno ngapura ora nggo sing njaluk ngapura kuwi, tapi nggo wong sing maca selawat. Kita arep ora yakin kang dan harus yakin, pasti dosa-dosa kita dengan barokah sholawat sing barokah kuwi mau dijaluk diparingi karo Gusti Allah malaikat 70.000 setiap hitungan satu sholawat jalukno ngapura dosa-dosa kula jenengan sami. Ora sedih. Tidak akan ada tersisa dosa-dosa kula jenengan sami. Allahumma Amin. Kudu yakin. Nek ora yakin berarti ora mantep maring kendikane Kanjeng Nabi. Nang apa Gusti Kanjeng Nabi merintahna sholawat? Karena ngerti awake dhewe dosane akeh. Terus sholawat baik, ngono niku. Akeh sing sholat, bukan berarti yang lain tidak penting, bola bali asa salah paham ini. Kita sedang mendorong tentang sholawat. Bukan berarti orang ngapusin liyane, tetap kita juga bertorikoh, ya tetap dilakukan torikoh kita masing-masing. Ono sing Syadziliyah ada, yang dalam sholawat ini ada yang Qadiriyah, ada yang Naqsyabandiyah, semuanya bisa ada. Sing Naqsyabandi kelihatan ini Pak Muslihun Naqsyabandi. Kita Syadziliyah maring Romo Kiai Ngafif Somolangu. Sebagian kanca-kanca mungkin di Karang Salam kata sing Romo Kiai Halwani, Romo Kiai Halwani karo Romo Kiai Ngafif niku ming kakang adi udiye. Gitu nggih. Ngarah kakang Bokayu Adi. Nggih, dadi anu padha mawon ngoten niku nggih. Niki sedaya terikat dalam satu ikatan kita napa bebrayan sesarengan, maka di dalam sholawat ini, dalam majelis sholawat ini kita nggih bukan menjadikan apa-apa, tapi menjadikan kita dalam satu ikatan persaudaraan dalam sholawat nggih, sing nang kene dijenengi sholawat Kanjeng Sunan Ampel karena sejarah mawon. Tapi untuk kita aturkan sejarah ya ngesuk subuh rampung, yang mulane ora sida. Ora nyendak sejarahna sholawat Kanjeng Sunan Ampel. Nang apa dijenengi sholawat Kanjeng Sunan Ampel? Karena ada sejarah niku. Nggih, sanes wekdal insyaallah kita aturaken malih nggih ing dalu niki nggih, karena jame wis banget begini. Kayak Nyuwun ngapunten boten saged komplit, boten saged jangkep. Oke, karena memang kelabuhe beliau wis bengi, masalah alasannya manjat barang ya. Padahal ya orang nambah alasan. Nyatanya sing ngarang salah kudu lain tambah ya basik bisa. Gelundung. Ora apa iya. Sing ngarang salah iki pas tambah ora. Tapi ora apa lagi. Yang penting dalam satu ikatan iki kula jenengan sami guyub rukun dalam satu bendera Kanjeng Nabi, yaitu sholawat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena secara sejarah kita di dalam tanah Jawa ini, Islam kita nggih barokah sing buka tanah Jawa saged Islamaken ini tidak lain adalah para sesepuh, para wali-wali Gusti Allah, khususnya Wali Songo, terlebih lagi panjenenganipun Kanjeng Sunan Ampel Syekh Ali Rahmatullah. Dalam sejarah dia nampi langsung dawuh saking Kanjeng Nabi dan diberikan napa amanat untuk mengislamkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, membawa Ahlus Sunnah wal Jamaah maring tanah Jawa niki lan diparingi sangunan Kanjeng Nabi nggih, termasuk sangune sing diparingi Kanjeng Nabi niku tidak lain adalah diwujudna nang Kanjeng Sunan Ampel menjadi sholawat niki, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Maka sholawat inilah yang paling banyak dikenal di tanah Jawa ini, akhirnya disisipna nang ciptaane maning ya kuwi apa Wali Songo, ya kuwi napa, tahlilan. Tahlilan adalah ciptaane Wali Songo, trukane Wali Songo. Mula buktekna bahwa tahlilan adalah bukan pere-pere, itu menandakan bahwa tahlilan itu memang barokah gede karena memang diciptakan nang para wali. Buktine napa? Buktine semakin banyak dihujat tahlilan, semakin banyak difitnahna tahlilan, tapi semakin akeh wong sing nglakokna. Beli berkat. Itu buktinya tidak akan sidep tekan akhir zaman. Itu buktinya bahwa nek wali gawe, nek wali compare karo Gusti Allah, itu wali sing menciptakan pasti akan barokah. Dibuktikan apa? Semakin akeh wong menghujat tahlilan, semakin rame wong tahlilan. Dan sholawat ini ternyata disisipkan dalam tahlilan itu, dan sampai dimanapun selama masih ada tahlilan itu, ya di situ masih ada sholawat ini, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Maka ini dikupas setelah 500 tahun sholawat ini ya, nambarna tanah Jawa supaya iso berkembang agama Islam, dan sudah fakta membuktikan dengan barokah sholawat ini sing disangoni nang Kanjeng Nabi nalika Kanjeng Sunan Ampel mondok teng kene pamanipun Syekh Ahmad Al Madani nang Madinah, ketemu karo Kanjeng Nabi nalika sowan dateng makamipun Kanjeng Nabi niku diparingi dawuh supados ngislamaken tanah Jawa ngala Ahli Sunnah wal Jamaah, sebab nang tanah asale teng tanah Arab mriku bakal ora bisa jejeg Ahli Sunnah wal Jamaah iki. Mula akhire digawani sholawat iki lan digawani nur sholawate Kanjeng Nabi. Maka sholawat niki lah di satu di antara sholawat sing mengandung wonten nur sholawate Kanjeng Nabi. Sholawat sing dibutuhkan bagi kita adalah sholawat sing wonten nuri, sing bisa madangi atine kula jenengan sami. Ketika kita bersolawat, tambah padang atine, tambah padang atine. Artinya air syariat pun semakin kita ngertos, semakin hati-hati. Itu hati padang. Itu yang diharapkan. Dan itu akhirnya masih terus kita begini malah. Kita baca apa dewasa sejarah? Sama Bang juga. Ama batu. Iya. Sota kalau ngadim. Apa nggak bisa. Sedidik barang ge. Ngomong ora ilok anu malaikat takon. Maqala bismillahirrahmanirrahim. Maqala lan ngendika sapa Al-Fasi, Imam Al-Fasi fi Syarhid Dalail. Ing dalam syarah kitab Dalail. Sapa sing ora ngerti nek cah pondok kali kitab Dalail, isine selawat. Dan sejarah pirang-pirang teng mriku sing diceritakan karena banyaknya bersolawat. Kitab Dalail nang pondok biasanya dibarengi wong solawat apa wong amal Dalail biasanya karo puasa 3 tahun biasanya. Ya ini nang pondok-pondok. Niku ana sing nyarai jenenge ulama Asy-Syaikh Al-Fasi niku ngendikaken wa hiya ba'da qaulil musannif wa hiya min ahamil muhimmat, wa hiya utawi sing dalam wacan sholawat iku min ahamil muhimmati saking perkara penting sing paling penting, saking penting-pentingnya perkara penting. Nanti ya ahamil muhimmat liman kedue wong yuridu kang ngarepaken sapa man al qurba ing keparak min rabbil arbab saking Pangeran ya. Wong sing kepengin keparak paring Gusti Allah, sholawat inilah satu yang paling dan sangat penting ya. Ketika kita bersolawat, ketika kita menginginkan kedekatan kita maring Gusti Allah, maka lewat jalur sholawat inilah yang paling apa sesuatu yang sangat penting. Karena apa? Karena kita dengan bersolawat dekat dengan Kanjeng Nabi. Siapa yang dekat dengan Kanjeng Nabi pasti dekat dengan Gusti Allah. Ya, dan itu pasti. Wajhu azimatis sholat ini utawi arah ya, arah pandang guni nang apa sholawat ini menjadi penting. Ngalan Nabi ngatasi Kanjeng Nabi fi haqqi man ing dalam hake wong yuridu kang ngarepaken sapa man al qurba ing keparek, nggih, min maulahu saking pangerane. Arahnya kepriwe, larikannya kepriwe, bisanya diarani sholawat ini paling penting, sesuatu yang sangat penting bagi orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah. Minha setengah saking alasannya ma yogi perkara fiha kang tetep ing dalam sholawat minat tawassuli saking tawassul ilallahi maring Gusti Allah Ta'ala bi habibihi kelawan kekasih Gusti Allah wa Mustafa lan wong kang den pilih Allah. Karena dengan alasan bahwa di dalam sholawat itu kita bertawasul dengan orang yang paling dikasihi oleh Allah dan orang yang paling dipilih oleh Allah, yaitu Kanjeng Nabi. Dan ketika kita bertawasul dengan orang yang paling dikasih oleh Allah dan orang yang paling dipilih oleh Allah, pasti akan paling bisa mendekatkan. Ada, paling bisa mendekat. Itu alasan yang pertama. Terus min Mustafa waqad qala Allah Ta'ala wabtaghu ilaihil wasilah, padahal Allah sendiri sudah ngendika teng Al-Qur'an, wabtaghu podo mencarilah kalian semua, podo golek ono kalian semua, al ilaihi maring Gusti Allah, al wasilata ing lantaran. Nek kepengin gutul maring Allah, golek ono lantaran, ora iso langsung, ora iso langsung. Dibuktikan ya, ketika kisah Isra Mi'raj maning, balik maning akhirnya ya, sebenarnya ya ini kudune goro-goro malah dadi ya kala-kala gua setengah bulan bisa nih diniati lepekan gitu lah, karo karo mantu-mantu yang ngono lah ya, daripada mak bilang tengah dalan yang boleh ngomong malah repot kabeh ngono dadine ya. Gusti Kanjeng Nabi kan ceritanya tentang Isra Mi'raj ini, kembali ke Isra Mi'raj maning, diderek malaikat Jibril, tapi ada level, sesuatu level si Kanjeng Nabi niku mboten saged dipun kancani nang malaikat Jibril. Malaikat Jibril ora mampu. Monggo Kanjeng Nabi dengan merasakan perjalanan. Lho, ora kudu karo sampean malaikat Jibril, mboten. Sampean sing mampu teng wilayah niki. Lho, sampean aku mboten mampu. Nek kula nerasaken derengaken panjenengan sowan ngayunan dalem Gusti Allah melalui melewati niki wilayah, kula bakal kobong. Malaikat Jibril ora mampu langsung sowan menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Ini malaikat. Tapi Kanjeng Nabi meneruskan perjalanan tanpa diderekna kalau malaikat Jibril. Karena malaikat Jibril ketika umpama kok nderekna terus, maka dia akan kobong. Dan itu di kisah Mi'raj, sahih. Akhirnya Kanjeng Nabi merasakan tanpa didampingi malaikat Jibril. Berarti malaikat Jibril pun penggedening malaikat yang kita tahu, malaikat Jibril itu penggedening malaikat itu tidak mampu wusul sampai kepada Allah Subhanahu wa Taala. Namun Kanjeng Nabi, tapi kita tahu Kanjeng Nabi, semua yang beserta Kanjeng Nabi niku derek melu sowan maring ngarsane Gusti Allah. Sandal, kelasnya sandal itu ini barang sing paling nang isor. Panggonane iku diitek-itek. Kanjeng Nabi ketika wis ora diderek nang malaikat Jibril, beliau tetap nganggo terompah, nganggo sandal. Sandal karo malaikat Jibril kira-kira mulya ndi? Malaikat Jibril yang begitu mulia sebagai penggede malaikat itu tidak mampu sowan maring ngarsane Allah ketika Isra Mi'raj. Itu kan pelajaran. Ya, teladan, tauladan. Kau dipikir. Tapi sandale Kanjeng Nabi karena melekat dekat dengan Kanjeng Nabi bisa sampai sowan ngayunan dalem Allah Subhanahu wa Taala. Ini kisah, tapi ini bisa dijadikan teladan. Oh iya, berarti apa kunci ini nggon dia perek nyambung. Ya iya. Pepet karo Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi ketika paling aqrabukum ilayya yaumil qiyamah, karena ilayya yaumil qiyamah adalah waktu kita bertemu karo Gusti Allah. Maliki yaumiddin. Tempel. Gaduk namun gaduk-gaduk paling mengono. Gusti Allah akan bisa ditemui bukan di dunia ini, tapi besok di akhirat. Dan Allah mencontohkan pertemuan dengan Kanjeng Nabi itu bisa dilakukan, bahkan malaikat Jibril tidak mampu untuk bertemu dengan Allah di saat Isra Mi'raj itu, tapi Kanjeng Nabi sowan diderekena segala sing melu melekat dalam diri Kanjeng Nabi, jubai melu katut sowan, sandale sing setiap saat melekat di kaki Kanjeng Nabi nggih, di kaki beliau niku bisa melu sowan. Kuncine apa? Per. Nah, Kanjeng Nabi ngabari aqrabukum ilayya yaumil qiyamah aktsarukum alayya sholatan, sing bisa dekat denganku besok di hari kiamat. Berarti dalam dibalik pengendikan Kanjeng Nabi ben per karo ingsun, ben ngesuk kuli sowan karo Gusti Allah karo aku, ngoten lho maksudnya. Kaya sandalku kiye apa ya kok dicolok nang kaya kuwe nang benang. Kayak gue ya. Kayak gue. Kayak sandalku kiye lho, kowe bisa sowan karo nyong, bisa sowan karo maring Gusti Allah sebab melu nyong. Ya ngoten niku. Iki sowane karo Gusti Allah dan mendapatkan ridhone Allah. Dikancis apa ora? Wis, dawa maning malah ora maning malah. Oke, niki wau napa krana tawassul dengan bersolawat dan Allah memerintahkan kalian untuk sampai kepadaku carilah lantaran. Allah ngendika teng Al-Qur'an, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Untuk bisa sampai kepadaku carilah lantaran, carilah perantara untuk bisa sampai kepadaku. Calo, Allah calo, ngendika, calo. Wala terus wala wasilata ilaihi, Nah. tidak ada lantaran yang bisa menyampaikan ilaihi Makelar. maring Gusti Allah Ta'ala aqroba kang luwih parek wala a'dhama lan sing luwih agung min rasulihi dibanding karo utusane Gusti Allah, Allah. Yaiku junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang lebih kedekatannya untuk bertawasul dan keagungannya untuk bertawasul hanyalah Kanjeng Nabi. Maka mau bertawasul untuk dekat dengan Allah kok menggunakan Kanjeng Nabi dengan bersolawat kepada ini adalah sing paling tepat. Makelar. Ya. Wa minha anallaha ta'ala amarona biha. Sing kedua maning mengapa sholawat niku diaturaken sesuatu yang sangat penting karena nomor lorone anallaha amarona biha, karena kita diperintahkan oleh Allah untuk bersolawat. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi, terus ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi. Maka ketika kita bersolawat sedang melaksanakan perintah Gusti Allah dalam baca dan perasaan perintah Gusti Allah. Iya. Wa haddona lan dorong gegerai niku bahasa sepuh. Maknanya ya dorong, mendorong sapa Allah ing kita alaiha ing atas sholawat tasyrifan krono memuliakan ya lahu maring Kanjeng Nabi. Allah mendorong kita untuk banyak bersolawat karena Allah menginginkan kemuliaan Kanjeng Nabi. Ketika semakin banyak umatnya yang bersolawat kepada Kanjeng Nabi, berarti sesuai karo keinginan Allah untuk memuliakan Kanjeng Nabi. Berarti semakin orang bersolawat maring Kanjeng Nabi itu nyocoki napa sing dadi kersane Gusti Allah, kepengin nabine kekasih itu tambah mulya, tambah mulya. Bahkan semakin banyak apa umatnya yang bersolawat. Wa tafdilan wa ta'diman wa mun kata sangat lah wis kongen. Ngene mari. Wong terus nggak kata kok malah setengah bulanane malah wae. Pun niki mawon estu nyuwun ngapunten ya kepripun, kula kadang bingung arep cukup sedela bae ya wong panjenengan kula wis wengi. Anis paham ning wong ning magel keterangane ning apa dan madeg tengah jalan. Ya nyuwun ngapunten sangat mbok bilih nek kon acara setengah bulanan ngeten iki niki khususipun nggih kanca-kanca jamaah sing kepanggenan nggih dan nganti wong temen boleh ngaji nggih kula nyuwun ngapunten keratan nggih butuh penjelasan sing lumayan kathah, lumayan panjang. Niki mawon boten saged jangkep sedaya. Ngaten nggih. Maka yang kita harapkan sih manggua ayo nggih, manggua setengah bulan ini kita bisa hadir kabeh manggua ayo nggih. Umpamane pas lagi nang kene sing wong karang gedang manggua bisa ngene kabeh, misalnya anggota majelis. Ning nang kana nyatane wong ngono sekitaran wong 30 punjul sedidik sing tekan kene betul wong pira motor 5. Motor 5 ping 2 lha iku 10 kowe ya. Ning liyane ora bisa pada ikut ya karena keadaannya kepripun malih. Ngoten nggih. Tapi ketika kita terus bersemangat untuk terus mengkaji tentang kaitanipun kalian bacaan sholawat dan diiringi juga dengan tambah istiqomah dan tambah ditambah kathah yang ini pun kita bersolawat, semoga kula lan panjenengan sami semakin hari karo Gusti Allah itu ditambahi kesayangannya karo Gusti Allah. Amin. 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 Kaitanipun kalian malam 12. Nggih, niki panyuwunan saking yayasan dan saking beliau Yai Mas. Nggih. Kasuwun rawuhipun. Khususnya sing pun derek majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel. Khususnya sing pun sampun ijazah. Umpamanya sing derek-derek ya alangkah juga baiknya. Jadi memang kan diaturaken ya nyuwun ngapunten kok menawa ora khusus ya, tapi kula pun tansihaken niki pareng kula aturaken nggih. Nembe mawon kalau sonten kula pinanggihan beliau teng kecilan. Iya salah kula sampaikan saja. Kaitanipun derek-derekna Kanjeng Nabi. Derek umatnya Kanjeng Nabi. Jenengan duwe lurah urung tau ketemu lurah kayaknya kurang marem ya. Jenengan dukung lurah, dukungnya tapi lho. Jadi pendukungnya lurah ya, tapi urung tau ketemu kan kurang marem. Lah dewek umpama dadi pendekenge Kanjeng Nabi sing arep diharap nang donya tekan akhirat, rung tau ketemu niku kira-kira kok. Ora kepengin ketemu. Niku kira-kira temenan apa ora derek beli derek nah. Ya, padahal ketemu karo Kanjeng Nabi bukan hal yang mustahil bagi kita, dan itu Kanjeng Nabi ngendikan. Beliau ngendikan, nganti umur 40 kok urung tau ketemu Kanjeng Nabi, betapa rugi nih. Bahkan mengendikan agak kasar mah, cilaka. Nah, ini saya mulai ini orang boleh aja. Punya kono, Pak. Tidak ya. Mbok menawa dadi alamatnya besok nang akhirat juga ora bisa bareng, orang dunia ini ora iso bareng, urung tau ketemu kok. Lah, maka di sini ya dengan tiga ini ngendika beliau. Jadi estu bareng kula aturaken jam omong maneh. Ya. Minimal nek urung tau ketemu karo jeneng Nabi utawa nang impen, karena impen pun di ngendika nah, kok ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, hak kuwi Kanjeng Nabi. Kok beda urung tahu, termasuk sing lagi nyekel mic barang umpamanya. Ini kepriwe? Ya, minimal tahu diperisani nang Kanjeng Nabi. Kira-kira kapan? Di antara beliau ngendikaken. Dan kula tansah estu niki nggih ya wis omong. Acara 12 Maulid, malam 12 Maulid niki wallahi Kanjeng Nabi rawuh. Karena apa? Karena beliau sing ngundang jam Sunan Ampel lewat majelis sholawat niki. Jadi nek sing boten derek eman-eman tangan. Sing urung tau ketemu karo Kanjeng Nabi, urung tau ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Besok di malam 12 Maulid. Umpama awake dhewe ora iso weruh krana saking petenge kotore atine, aku bae. Wong ora perlu maring Kanjeng Nabi krana atine kok kotor, wis yakin itu saja. Itu kunci. Ring umpama awake dhewe diparingi ora saged mrisani rawuh Kanjeng Nabi ngenjang. Ki Mas ngendika, wallahi Kanjeng Nabi rawuh lan kabeh sing rawuh nang kono diperisani nang Kanjeng Nabi. Dan itu satu keutamaan yang mbok menawa nganti mulud yang akan datang ora tiba urung umur ora tekan ya iki kan beliau beli ngendikan. Jadi mana-mana ora minimal diperisani tok rong Kanjeng Nabi, kok nanti diperisani Kanjeng Nabi. Wong ulama ngendika, Kanjeng Nabi ngendika langsung jeneng hadis iki, wong diperisani nang wali itu suatu keberkahan gedene, apa malah diperisani Kanjeng Nabi, walaupun awake dhewe ora iso prisa, ora iso ndeleng. Sebab gune awake dhewe ora perlu maring Kanjeng Nabi krana napa? Krana petenge atine awake dhewe. Napa kok peteng? Kakean dosa. Kakean dosa kecampuran haram sing pirang-pirang mlebu, mula atine peteng, boten saged bisa dirawuh Kanjeng Nabi. Itu wis kudu diakoni ngoten niku. Dan ini bukan khususiyah, dan itu ini masih syariat, ini masih syariat, cuman syariat kaitannya kalau batin, ranah tasawuf. Lah ini, nek mboten meyakini hal niki berarti ya padha mawon ora meyakini syariatnya Gusti Allah. Berarti kalau sakit mawon, dan ulama-ulama pirang-pirang yang Imam Ghazali konfirmasi langsung tentang ilmu maring Kanjeng Nabi secara melek. Berarti napa? Kanjeng Nabi saged diperiksa karena kita Ahlu Sunnah wal Jamaah meyakini mereka-mereka para nabi, para wali tidaklah mereka itu amwat, mereka tidaklah meninggal. Bal ahyaun, mereka podo hidup. Dalil Quran, mereka tetap hidup dan mereka senantiasa napa jenengane memikirkan dan memperjuangkan kita semua. Ngoten nggih, mula malam 12 Mulud ngenjang beliau menyelenggarakan itu. Termasuk ke salah satu kanugrahan sing gede khususnya kanggone kula jenengan sami sing wis sholawat ya wis akeh jane, sedina wis ping pira jajal, wis ditemoni apa urung nang Kanjeng Nabi? Temoni mertua. Nek urung berarti krono saking akeh kotoran sing kudune diresiki nganggo sholawat niki. Ibaratnya niku sholawat niki dikosoki nganggo sabun. Kowe ora meling-meling saking kotore mbok atine awake dhewe. Lah iya, saking kotore. Mulo Kanjeng Nabi rawuh dereng kita dereng saged ningali. Ngoten niku. Padahal jelas dalam sholat kita kita dituntunkan ketika at-tahiyatul nyambung mau malah ya, jadi nyambung mana ini mau at-tahiyatul mubarakatuh oh kan pada belajar hilang ya hilang mereka memang berarti kok tetap assalamualaikum ayyuhan nabi, bahasa yang nganggo secara fingile niku fingil apa kalimatnya apa, assalamualaikum. Ka niku berarti panjenengan. Assalamu utawi keselamatan iku ngalaika ing atase panjenengan. Ki nek nganggo kalimat bahasa Arab mau iku berarti wong anak. Nek wong ora lanang alaihi. Ing alaika dan kuwi rukun salat iki kuwi kon kalimatnya assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kan marai maring awake dhewe kowe nek lagi salat uluk salam apa tahiyat maring Gusti Allah, uluk salam maring Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi kuwi ana maknane apa nganggo bahasa assalamu alaika. Assalam muga-muga keselamatan ngalaika ing atase panjenengan. Ki wong ngomong sing disengi ngomong anu ana. Nek wong sing disengi ngomong ora ana nang jenengan ngomong assalamu kuwi kudune ngalaihi ing atase piyambakipun. Piyambakipun buteng pundi? Niku ngalaika panjenengan berarti anak. Maka ketika kita sholat dan baca bersalam maring Kanjeng Nabi, kon meyakini Kanjeng Nabi itu hadir, menghadiri, menyaksikan ibadah khususnya sholat kita. Walaupun nanti kita ora perlu Kanjeng Nabi, yo ora peteng kuwi mau balik mau. Balik maning. Kayak gue. Bolak balik. Aset dese. Mau jenengan kasuwun rawuhipun malam Setu pendake ngesuk. Oke, kasuwun mangke karena niku berarti malam Setu, berarti bakda Jumat jenengan persiapan di majelis masing-masing, monggo dikondisikan masing-masing sambil rembagan masalah transport masing-masing. Sing disuwunaken ngagem apa pakaian atas putih, nek peci yo biasa-biasa, mboten apa biasa nggih, mboten kudu seragam, tapi pakaian atasnya pokoknya nggih putih, sarung mboten kedah nggih. Apik maning ya nek sarungnya putih karena niku keremenane Kanjeng Nabi sing diharapkan, karena Kanjeng Nabi rawuh, kita pun sesuai dengan apa keremenane Kanjeng Nabi. Maka insya Allah dirawuhkan juga acaranya nanti jenengan disuwun rawuhipun nggih mriku, perjalanan monggo disesuaikan, menyesuaikan masing-masing. Maka tunggu mriku misalkan ngasar atau berngasar lagi pakai persiapan-persiapan lain dan sebagainya. Nanti maghrib jamaah, bakdo maghrib langsung kataman, kataman guli jenengan moco sholawat selama ini nganti satu tahun ini. Nek sing wis tau melu setahun dikatami, didongani suwuna keberkahan maring Gusti Allah dan ngawiti maning sholawat dalam satu tahun yang akan datang sampai mulud yang akan datang. Itu bakdo maghrib ya. Setelah itu sembahyang Isya jamaah, Isya bersembahyang jamaah Isya, nanti marhabanan, marhabanan dipendetakan saking grup saking Kebumen yang boten salah teng Yayasan Ki Taufik. Nggih. Karena apa? Diharapkan niku sing vokale apik dan sing rapi, kita hormat, menghormati juga karena apa? Karena Kanjeng Nabi rapi. Dipilih sing apik. Sing vokalisnya sing apik. Ada Kanjeng Nabi rapi. Dan beliau ketika wallahi rawuh. Walaupun sampean pada ora perlu, kudu yakin nek beliau rawuh. Ngoten niku. Syukur bagi bisa pada perlu. Ngoten nggih. Karena kenapa? Karena beliau sing rawuhaken nggih, karena majelis ini majelis sholawat Kanjeng Sunan Ampel. Sunan Ampel begitu dekat dengan beliau, maka beliau kali nganti ngendika, "Saya yakin sekali besok rawuh." Nek sing ora ngandel nganti-nganti ngendika ngoten. Nek ana sing ora nggugu bantah, kon nomorku. Kon mengkanku. Kok tak ceritani. Ngoten niku. Ya wis tak ceritakan lagi kita iki. Maksudnya umurku mengenai kiai mati. Beliau ketika kena belum dirokna beliau ngabur. Ngomong mergo ya ora bisa apa-apa. Enggak aja. Dan beliau, kon nggontu ki maksudnya kon nemoni beliau. Ngoten nggih. Ya apa tak ceritani, tak jelas. Dan niku terus mangke bar niku jenengan rampung acara bakdo marhabanan sawetawis bakdo ngisa niku langsung nggih persiapan langsung marhabanan ya, terus bar niku sholawat malih, sholawatan malih itu terus rampung dengan kondur ya, dan malam itu juga langsung kondur bentar apa ya, walaupun sebagian mungkin kalau beliau ada disuwun khusus sing ala wali santri sing putrane nyantri teng mriku niku disuwun candle rumiyin teng mriku kalau wonten acara siang malih ngoten. Tapi nek sing jamaah umum diparengaken kondur dalu itu juga. Ngoten. Dadi malam Sabtu pendake nginjang pas malam 12 Mulud. Ngoten. Niki kula kesempatan sing kadosipun nggih jarang lan luwe-luwe kula jenengan sami sing ya sholawate wis akeh tapi kok durung ketemu Kanjeng Nabi. Ya umpamane ngoten nggih, niki kesempatan minimal diperisani nang Kanjeng Nabi. Dan beliau ngendika kabeh diperisani kabeh dan ditengeri kabeh Kanjeng Nabi. Mandange Kanjeng Nabi ora kaya mandange kula jenengan sami. Ngono sret ngoten iki ora kaya kabeh nek niki. Ini Kanjeng Nabi begitu sak serapatan ngeten iki wis langsung dikenal kabeh nang Kanjeng Nabi. Ya sapa sing ora kepengin dikenal Kanjeng Nabi walaupun tidak hanya dalam satu pandangan pertemuan dengan beliau. Niku mawon awal akhir kata kirangan nyuwun ngapunten astu. Kalau yang kekurangan nyuwun ngapunten. Kula akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.